Kowe ngerti sopan ora? Piyayi lungguh dhuwur. Tak ajar kowe. Cah picak mripate. Weh. Iki Bathara Guru to? Wah, Semar tenan iki ambune jengkol. Edan wis malih to, Pak? Rupak wani jembar wani. Kula ingkang badhe antun dhateng Kyai Semar. Pancen setan kowe. Heeh, ambek dhewe damai wae. Iki nolo gareng areng apa? Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, keparat kowe. Areng ngewangi bapakmu kowe. Kowe ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakmu. Ayo, aku ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakku. Kesosor-sosor terus ayo alon-alon. Ayo, rupak wani jembar mani. Wela wani karo dewa sing tak wedeni apamu. Stop. Sapa iki? Bathara Brahma. Wela nyilih rek terus. Lho. Nyilih rek kuwi dewaning geni to? Heeh. Nek pancen dewa-dewa ring belane Bathara Guru, aku sing ora nrimake tantrimane Petruk Kandung bolong obrak-abrik kayangan. Iki Bagong. Heeh, ambek dhewe damai wae. Damai piye nasa gelut. Wah, wis dadi gelut rame kok damai. Aku dewaning pepati, ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nek aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya, iya. Gunane apa gelut ta? Mbak Rukun. Ning pukulun Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar, apa awake dhewe ora gelut? Ning janji piye? Ora entuk jabut nyawa lho. Gak aku kalah nek kowe jabut nyawa. Aku ora iso jabut apa-apa. Ngene wae. Entuk jabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani ae. Aku ngerti kowe ngarep jabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer ya wis liyane jenggot yo. Pak sak gegem yo. Ora kaya tomat. Tomat dengkulmu melocot kuwi. Piye sida gelut ora? Oh, kowe ora bali saka kayangan. Aku tak pateni wae. Weh, lah pati kok diame-ame. Ya omah dipati. Mungsuh Bagong entuk mungsuh tenan. Wae gaglak lima, gaglak segamu. Ana ora? Ora ana sanane. Aku apa-apa doyan. Duwe rasa sengit karo aku. Karepmu piye? Kakang Nayantaka piye? Pancen saestu mekaten. Badhe kula silakana tanpa guna. Samenika ngaten kemawon. Menawi Kakang Semar mboten saged pejah mapan wonten ing Madyapada, tumuli samangke langkung prayogi menawi Kakang Semar pejah wonten ing kayangan. Lho, kok ucapmu kaya ngono? Kula ingkang badhe nyampurnaken gesangipun Kakang Nayantaka. Weh, dalah. Gong sabar, Gong. Sabar, Gong, sabar iki ning kayangan ora nekat ora. Wah, keloro-loro atiku krungu suarane guru tanpa murid. Sapa guru tanpa kowe? Bathara Guru kok guru tanpa murid. Pancen wis ora kena disewawa. Pancen kowe iki pancen nek lagi kepanjingan jiwaning iblis. Ora mantra-mantra sipating dewa. Ning kaya pancen kowe ora pantes dadi dewa. Nek kowe pancen niat arep mateni karo Semar nyampurnake Semar, ayo. Rupak wani jembar wani. Kula ingkang badhe wantun dhateng Kyai Semar. Pancen setan kowe. Otos. Iki nolo gareng areng apa? Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, keparat kowe. Areng ngewangi bapakmu kowe. Kowe ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakmu. Ayo, aku ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakku. Kesosor-sosor terus ayo alon-alon. Ayo, rupak wani jembar mani. Wela wani karo dewa sing tak wedeni apamu. Stop.
kowe iki Bathara Brahma. Kowe lah nyilih rek to. Lho. Nyilih rek kuwi dewaning geni to? Heeh. Nek pancen dewa-dewa remberane Bathara Guru, aku sing ora nrimake tan trimane Petruk kandung bolong obrak-abrik kayangan. Iki Bagong. Heeh, ambek dewa damai wae. Damai piye rasa gelut. Wah, wis dadi gelut rame kok damai. Aku dewaning pepati, ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nah aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya, iya. Gunane apa gelut ta? Mbak Rukun. Ning pukulun Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar, apa awake dhewe ora gelut? Ning janji piye? Ora entuk jabut nyawa lho. Gak aku kalah nek kowe jabut nyawa. Aku ora iso jabut apa-apa. Ngene wae. Entuk jabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani ae. Aku ngerti kowe ngarep jabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer ya wis liyane jenggot yo. Wak sak gegem yo. Ora kaya tomat. Tomat dengkulmu melocot kuwi. Piye sida gelut ora? Oh, kowe ora bali saka kayangan. Aku tak pateni wae. Weh, lah pati kok diame-ame. Ya omah dipati. Mungsuh Bagong entuk mungsuh tenan. Wae gaglak lima, gaglak segamu. Ono ora? Ora ono sanane. Aku apa-apa doyan. Petro dalem pukulun menengo dhisik. Niki lho Bagong niki lho pukulun. Bagong kena ngopo Petro? Wah, sampe nek kula critani malah mangke malah mboten prayogi. Ora crita-critake lho, Tru. Ora. Isen aku. Aku iki ale wis suda rungane. Ha iya. Ora nek omong njaluk ki seru, astro mlebu mik. Oh. Cah payah ora. Meh padha lho. Ha iya wis ngerti. Paitun. Baikun. Ha padha ta? Berarti aku kan ora salah-salah banget. Oh salah ya wong semprotan karo dus. Kuwi ana hubungane ngono wis bar tok semprot keman-keman ki lebokno dus maksudku ngono. Ya ora. Senake bunggek iki. Caedan. Senake kancane dijaluk. Oh alah. Guru. Pukulun njaluk pupu. Guru. Pupu dengkulmu melocot ora. Ayo ora krungu ayo. Wonten dawuh pukulun. Apa ing kita rembug jroning kayiwangan sayekti ulun wis ngawuningani kebangetan timen. Apa kita ora mersake karo Semar, ora mersake karo kadang kita. Semar wis gelem urip ana ing jagat, mongko Semar tanpa derajat, tanpa tapangkat, tanpa bondo, tanpa donya. Uripe Semar kaya wong popo, ngulandara, uripe sarwa sekeng, sarwa ora kecukupan, sarwa ora duwe, mung dadi titah lumrah. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundu langit derajat pangkat lan semat kita. Nanging teka kita isih duwe rasa gething keburu sengit kelawan Semar. Mung merga nggon kita kuwatir kelawan Semar, sabab Semar ora gelem basa, ora gelem unggah-ungguh, sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita. Apa isih kurang titah ingkang semono akeh wis padha nyembah kelawan jeneng kita. Semar kuwi wis rekoso manikmaya. Ismaya kuwi wis urip ingkang kebak prihatin lan papa cintraka. Kena ngapa isih mbok gawe supaya titah ing ngamapan negara Ngastina padha sengit lawan Semar mekasan jangka patine Semar.
kebangetan timen kahanan kita. Mula kang sangka kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendak sikara kelawan Semar Badranaya, Bathara Guru ora ketang ngamung sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya. Mandi ucaping kulon Bathara Wenang. Kula nyuwun kawelasan sampun kados mekaten. Weh, Semar ana loro, Tru. Sing asli sing endi? Kae cetha sing mburi-mburine Bathara Purun Sang Hyang Bathara. Sapa kae, Tru? Purun Bathara Paut, Paut dengkulmu. Cah cilik oyane klitian ya, Tru. Ha iki dewa ya, Nyuk. Kae iki dewa, malah Bathara Guru kalah derajate karo kae-kae mbahne Bathara Guru. Masa? Heeh. Kok untune putu? Wah. Engko nek disotke dadi uler tenan lho. Ora sembrono to, Gong. Kula nyuwun pangapunten. Wis kita kudu ngrasake dadi kaya dene Semar. Rasakno. Urip kaya Semar kuwi ora entheng. Badranaya wonten dawuh Ulun. Ayo, kita ora ketang sedhela dadi diwaning para dewa mapan ana ing Kayiwangan. Sak tutuk kita nggon kita mapan ana ing Kayiwangan Suralaya. Semar ingkang kedadian saka Bathara Guru kita momong anak-anake Semar ingkang kebak kurang ajar. Bagong kae yen karo Semar bapakne tumindake kurang ajar ning Semar mersa sabar mersa ikhlas rasakno yen dadi kurang ngajari karo anak-anake Semar. Ben kita ngrasake kaya apa sengsarane kadang mutuwa isma ya nggone urip ning alam kadang. Gede banget to kopek. Ora ta ya. Aduh. Nolo garing. Kepiye iki? Mundi dawuh mangdianipun Iwang Pilun Wadawenang. Sampeyan kudu nderek kersanipun Iwang Pilun Wadawenang. Kapure semados nyemar. Ulun ora iso tiru kaya suarane bapak kita. Bapak kula niku Bapak Semar dudu Wita. Bapak kita iki bapakmu. Lah iya. Mula ben diajari Bagong. Bagong aku ajarono. Ana apa ajari apa? Maca nulis? Ora. Diajari nyopir. Aku ajarono supaya kaya bapakmu. Domongi nek bapakmu nek ngendika. Ayo kowe diampake. Ora masuk. Kene ora nganggo belajar secara militer. Ojo Bagong, ojo. Ojo apa? Ayo, tiroke. Tiro? Ana layang saka sapa? Saka Mas Waris saking Hong Kong. Badhe nyuwun tembang lingsir wengi ingkang nyekar Bu Prastiwi kula kintun kagem sedaya sahabat ngebyar. Hong Kong kok layange tekan kene. Iki paling luwantar streaming terus dikon nuliske. Ha iya. Sone aja gelem nakon ngono ndak. Muga-muga tembang. Ha iya. Kepun belajar, Pak. Ngono. Wes lumayan. Blegegek-ugek. Blegegek-ugek. Rada kasar suarane, rada kasar. Ndadar kowe ngelek wedi. Aja kok ngundur ngono. Ngelek wedi ora. Ngene, blegegek ugek-ugek. Blegegek ugek-ugek. Sak dulito. Lit. Mel-mel kok lit. Ben iki diwalek men rada beda to. Ya. Lit. Ndoro. Kedawan.
Ndara. Ah. Wis apik. Wis gak linggo mburi. Iya. Bagong. Wah. Garing. Wonten dawuh Rama. Pitruk. Wonten dawuh Rama. Bagong. Wonten dawuh Rama. Garing. Kanggo nek isone mengono kae terus iso ngetarani lho, Kang. Koming Bagong. Pitruk. Garing. Linggo dioper. Aku teko kene kok. Kowe rono. Mati mundur. Bagong. Iya, Bagong. Wah, wis ta. Malah kaya nganu lho. Iku nek ora ngomong dantil wae engko ora njur. Bagong, ayo sakarepmu wis dipasrahi kok kowe. Nembang ya, Tra? Iya, yo. Mumpung niki wancine gara-gara. Gara-gara iku kudune wong 3 lho. Kowe kok wong 4. Sing siji dipendhem ya, Tra? Ya iya. Bagong. Anggere diancel, Bagong. Kowe ora muni tendang wae. Bagong. Engko aku muni Bagong, ngono ya darane Bagong. Ayo wis ben ngono. Seneni aku nglirike ngopo e? Garung-garung kaya bengkun. Nembang sing kepenak. Ayo, arep nantang apa kowe? Nembang sing kepiye? Manut aku. Ya. Pamundutan lingsir wengi saka penggemar sobat ngebrak. Ngebiar. Heeh. Katur ya kuwi lingsir wengi sing kepareng ngaturake ya kuwi Ibu Prastiwi. Ya. Tembange apa, Pak? Intil wengi. Lingsir. Salah. Bagong. Wah, payah. Den prayitna semuri resiko balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi ing Koko Prabu nembe dados raosen teka menika Kakang Semar sampun sowan Kakang Nayantaka padha arja sapraptanira bleget duwek sadulita lit. Inggih sinuwun, kula ngaturaken bekti kula kunjuk diwoji. Iya Kakang Semar. Ora liwat pangestuku tampan ana. Nggih kula pundi nggo jimat. Kakang Semar padha raja sapraptamu. Sinuwun Ndarawati wilujeng. Bekti kula kunjuk nggih Den. Iya, Kakang Semar kok kaya ora kepenak awake. Masuk angin ngono piye? Mboten. Lah kok suaramu kaya aradat sabene. Pancen kados ngaten sinuwun. Kakang Semar Padhararja. Sinuwun anu sapa anu Ndara Janaka wilujeng. Depol Padhararja sapraptamu. Ndara Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Apa to sababe dene Kakang Nayantaka musawetara wektu rasuwan marang Praja Ngamarta yen to pancen ana piranganing Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan atimu Kakang Semar
Samengko Kakang Nayantaka ndak aturi paring dawuh yen Kakang Semar darbi panjaluk mopo Kakang Semar. Nuwun sewu, kula niku suwe mboten sowan menika merga nembe ngrancang apa Kyai Semar? Anggen kula bangun desa. Mergi kula kepengin bangun desa Karangkadempel mboten kok bangun wewangunan sing apik mboten. Nanging kula kepengin bangun karukunan katentreman sing mapan enten Karangkadempel. Ning jebul syarat seranane kok angel, kok abot nek mboten kula aturke niki mboten ajeng kelakon. Ning nek kula aturke kok damel sakit penggalipun Pandhawa sewiji-wiji. Syarat seranane apa Kakang Semar maragake matur marang panjenengan ingsun. Sasmitaning Jawata ingkang kula tampa syarat serananipun boten sanes Karangkadempel kudu ditumbali ngangge Getih Endara Werkudara Den. Semane pancen wis ora kena dikandhani kok. Aku ora iso mara kowe to, Pak. Ora sok wani matur kaya ngono. Engko iki ngrekoso nek kowe wani matur kaya ngono. Ha ning ngayal ya, Reng. Ha apa? Atonyo ndasmu lho, Reng. Ora kompak babar blas. Wah, aku ya krungu dhewe kok ya, Gong. Wah, jan kuwi Ndara Werkudara wis jumeneng ning ngarepmu kuwi, Mir. Omong sisan. Piye Ndara Werkudara ikhlas apa ora? Pripun, Den? Ikhlas napa mboten? Sampeyan dadi srana klesembadan gegawean kula mbangun desa Dipol. Ing mestine aku ngajeni karo kowe. Ing mestine aku nyembah karo kowe yen perlu upama kowe dudu drajating wong loro saudon telu saurupan. Merga nggonmu wis momong marang para Pandhawa. Nanging apa ya pantes kowe ngucap kaya mengkono. Yen ngono cetha yen to kowe jatine ora tresna karo para Pandhawa. Kowe ora tresna karo Werkudara. Wah, mung perkara bangun desa wae kowe dadak gawe pepati. Kowe dadak nganggo syarat srana sing gawe kapitunaning Werkudara. Piye Bagong? Mengkari gelem apa ora ngono? Mengkari gelem apa ora? Nek ora gelem tak rudha paripeksa. Nek ora gelem tak rudha paripeksa. Wah, Dipol. Wis tegese ngajar ora awake dhewe. Ning Ndara Werkudara. Kuwi dosa lho kok kaya ngono kuwi. Tak mut ndasmu lho, Reng. Iki wis dadi sistemku, awake ndadak mesti ngendondoni. Ning nganti kae engko sing dadi Semar kuwi cilik lara gedhe tekaning pati. Dewa lara. Dewa ora iso lara, ora iso mati. Diajar kaya ngapa ora bakal iso mati. Wis men kapok. Men jerah. Apa? Jerai apa? Jerai isin. Wah, bayah jerai kapok. Heeh. Men ora mbebedok karo uripe bapak ning alam padang, Rek. Disiksa Ndara, kula ampun ditendhangi. Gunane apa? Kowe suwita ning negara Ngamarta tundhone wing kaya ngene sing tok lakoni. Wah, kebangetan wis Semar. Wah, diuripi ning Ngamarta ning kowe malah sajaya arep mipri kekuataning Pandhawa. Wah, edan.
sik iki kok gawe gumun to? Bab napa? Lho biasane bapakmu kuwi nek dipiloro karo wong kowe iki mesti padha runtik. Lah kae ditendangi Werkudara kok kowe do meneng wae. Sing kurang kaprayitnan kuwi sampean. Lho. Kok kowe nyalahke aku? Ah salah. Gunane apa? Kedapuk titik sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Kudune iso nyawang sapa to Semar kae sejatine. Ora mentuk kantakon ngopo Dora nesu. Ora nyambut gawe ngopo mentuk kantakon. Lah edan, ora edan sing edan kowe. Us. Aku ki ratu tok undheke edan. Ayo disawang. Kanggo Permana Jati. Sapa sejatine Semar kae? Kowe ra salah. Lah kok dadi saka yang ngono kedadeane. Nah niki kula critani. Wau bapakne gelut karo sing dadi Semar nika. Lho, gelut. Nggih. Lha perkarane napa ora ngerti bapakne ajeng dipateni karo Kurawa. Sinuwun Mandura rawuh teng Karang Kadempel. Bapak niku ajeng rancang bangun desa. Sinuwun Mandura rawuh kesusul anak-anak Pandhawa. Kurawa bubar mungsuh anak-anak Pandhawa. Sapa anak-anak Pandhawa Petra? Ndara Garukaca, Ndara Antarsena, Ndara Antarja. Lah Sinuwun Mandura niku sak perjaka karo bapak niku kok sajake kaya atine niku ora trima. Semar iki kok ora gugat ning kayangan to. Kejanjane ngopo? Lah kok Kurawa ujug-ujug kepengin mateni karo kowe iki nek ora ana sambung rapete karo dewa tangeh lamun merga ati lan pikirane manungsa iki sing ngobahke para dewa. Nah, bapak runtik atine. Tak tanjike teng kayangan. Kula alegane kali Bagong melu mrika. Kula alegane karo Bagong ngamuk teng mrika dewa-dewa bubar. Bapak gelut karo sing dadi Semar nika. Iya, terus Sang Hyang padha wenang medun. Heeh. Ndukani sing dadi Semar nika. Kowe kok ora ngrasake Semar to? Semar ki urip ning alam padang, Semar ki urip ning alam donya wis rekoso dadi wong sekeng, dadi wong ora duwe tukang momong. Kowe wis kebekan derajat pangkat dadi nalindraning para dewa kok isih duwe rasa gething karo Semar. Nek ngono hukumanmu mung ngrasake kaya dene urip kaya Semar. Jelek. Dadi Semar. Sapa? Nika wau. Lah terus Bathara Wenang wis Bagong Petra Gareng mangsa Barangga Murba Masesa. Semar iki tak unggahke ning kayangan. Ben Semar ngrasake dadi dewaning para dewa, sing dadi Semar kae mung ngrasake dadi Semar. Wah ngono, heeh. Anu iya, anu nggih. Weh lah dalah, lah iki mau ki sing ngakon nganggo tumbal geti Werkudara iki sapa? Ngacung. Lah kok isa-isane nglakoni mbangane tangan kula sing ngajar Semar. Lho ora mentala wong wujude Semar. Ora ketang jerone udu Semar. Ben diajar Ndara Werkudara. Kae engko nek nganti kena apa-apa piye? Mboten mungkin niku dewa sing dadi. Ora apa-apa, diantem wae mung lara dela mari, lara dela mari. Nek nganti disudet kuku Pancanaka. Lho, apa mlendring? Kok apa mlendring kok disudet? Ora bakal terdas. Pun tak sampean pitados kalih kula ning ra awat-awati ndak geger kanane Bagong. Yo. Kowe aja edan Antasena. Sedalan-dalan aku kok jotosi, sedalan-dalan aku tak tabohi karepe piye? Ora ngduduke bak kakene Semar nendi, tekan ngendi wae tak jotosi kowe Pakde. Aku cubriya karo kowe. Kowe melu dadi kongkonane Siwa Ngastina supaya mbondo karo Semar. Ora, aku ora ngopo. Sapa? Antasena cetan, aku ki wong tuwa. Sapa apa?
edan. Antasena kaya wong kranjingan. Ngantemi wong tuane sapenake dhewe. Lah kok dadi aku sing dituduh kaya ngene iki piye kanane? Lah iki menungsane keparat kowe. Semar. Kuli. Kula kuli. Kuli sinuwun. Kowe iki piye? Takon munggane kaya ngono malah tekan Negara Ngamarta tapel wates Negara Ngamarta piye? Kowe ngapusi Baladewa ya? Kowe ngapusi Baladewa. Nganti aku diajar karo Antasena, digawe pangeran-pangeran aku diwirang-wirang karo Antasena. Mergo aku ngeboti karo kowe. Jarene kowe munggah nang kayangan bakal gugat karo Baladewa. Lah kok klitian nang kene kowe iki janjane iso ditata apa ora kowe? Baladewa. Wah, ngopo melu ngajar Semar? Menungso ora tatanan manung maring jajaran ati iblis. Wong tuwa ora iso dicekeli gunemane. Jare kowe iki tekan kayangan. Kowe mau ditempel karo ngedempel karo aku lha kok dadi kowe tekan Negara Ngamarta. Kowe ngapusi karo aku. Mboten sinuwun. Werkudara ngopo Semar Ajar? Wah, arep bangun desa dadak nganggo tumbal gedhe Werkudara. Tegese Semar wis tegel karo aku. Tinimbang aku ditegeli karo Semar tak tegeli. Ayo bener kowe. Pengawan Solo. Wah. Mula wektu dina iki aku ora trima. Aku ya ora trima. Nganti kanane kaya ngene aku ora trima. Kowe kudu tanggung jawab Semar. Aku diwirang-wirang karo Antasena. Wah, ayo kake. Dadeno tumbal Werkudara ning jagalan kaya sapi. Iki piye lakone? Baladewa, iya wonten dawuh ulun. Ulun ingkang prapta. Lho. Lho ulun ngasta utawi nganti dhateng Kakang Semar. Ya iki pancen Semar ingkang sejati. Ing nalika semana ulun dawuh supaya ngrasakake dadi dewaning para dewa ora ketang amung telung kedheping paningal. Sabab Semar ingkang ora luput, Semar ingkang ora kleru dijangka patine. Dening Manikmaya ingkang tansah duwe rasa gedhing keburu sengit kelawan Semar. Mula tumuli Manikmaya tak sebda dadi wujuding Semar dimen nglakoni urip kaya dene Semar dadi wong papariman, wong kang ora duwe sarta wong kang kekurangan ning jagat. Manikmaya kula wonten dawuh pukulun piye? Apa kita betah urip kaya Semar? Inggih pukulun. Kula nyuwun pangapunten ingkang sak kalangkung kathah. Kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita ya kuwi Sesmaya. Kanthi kita nyuwun pangapura ingkang kanthi tulus. Sayekti kita bakal mbabar sejati ning wujud ingkang sejati. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami, kula mboten badhe ngendhak sikara. Kuwi badhe mboten jangka dhateng kapitunanipun Kakang Ismaya wiwit dinten menika ngantos sakterusipun Kakang Ismaya. Aku ki mesti menehi pangapura karo wong sing rumangsa salah kok. Manikmaya.
Kita wis ngrumangsani luput, Guru. Inggih. Ukulun kula sampun ngrumaosi lepat. Kanthi kaya mengkono, jangkungen sedyaning Siesmaya ya kadang kita. Jangkungen sedyaning Semar Badranaya. Nggone bakal mbangun desa, muga dadi pancatan tentreming jagat sawigung. Nggih, kula badhe tansah ngulataken gegayanipun Kakang Ismaya Pukulun. Walah dalah kok dadi lakone kok ting kremit ora karu-karuan. Wah. Dipol, kula sida njaluk tumbal aku apa ora? Sing nyuwun Rak Semar nika wau nek kula ora njaluk tumbal napa-napa. Kowe ngerti sopan ora? Piyayi lungguh dhuwur. Ajar we. Cah picak mripate. Weh. Iki Bathara Guru to? Wah, Semar tenan iki ambune jengkol. Edan wis malih to, Pak? Wis. Iki lho ya kayane pancatan nggonku bakal kasembadan sediaku. Bathara Guru wis bali eneng kayangan Bagong. Wah, wis jan urang tutuk le ngajar. Bagong edan. Aku kon ngajar Bathara Guru. Syukur kowe dosa nyemplung neraka kowe. Wani ngajar diwa cemplung neraka. Kowe sing gawe-gawe. Mboten. Mboten kula ning panjenengan mboten dingotenke ndak malamake Bathara Guru niku mboten jerah utawa mboten kapok. Wah, lho, kakek nang nang kene kae. Kakene Semar Jayar mbangun desa kok malah nang kene. Weh, saiki iki delon kuwi. Kuwi didelokke kuwi senengane ngluputke wong gerang, ngluputke wong tuwa saiki sawangen. Iya, Dik, aku salah. Dade. Saware kalah. Aku nyuwun ngapura. Napa Antasena? Pakde tak jotosi. Mergane tak kira nek ngrangket kakekne Semar. Turun dalan tak antemi tak taboki nganti gila. Wah, caidan. Wah, sesuk meneh ora waton. Ya nyuwun ngapura, Pak, ora ngerti kok. Wih, anakmu ngono ora tau diulangi ngono iki. Anake wong kau, anake wong dosa. Anake wong butuh apa anane? Pak dene diajar aku ki ratu turun dalan dijongkong-jongkongke. Nyuwun ngapura. Nyuwun ngapura, Pak. Wonge trima ora? Sapa? Sing ndok jotosi. Trima, ora trima gajulane. Iki sing gerang rak malah wah, Werkudara iki malah nutur karo anake sing apik to. Ora prayoga kaya ngono.